Tasik luwih dhisik. Nyuwun karo sapa? Nyuwun pambiyantu coba kaya apa karo Mbak Birgita Ayu luwih dhisik. Mbak Birgita kon nembang apa? Sing alus, sing kepenak upamane langgam ngimpi. Wah, apik kuwi. Heeh, apik luar biasa. Nadyan to biasane Mbak Birgita iki rada pencilaan to. Nang kene disetel rada alus ngono suatu saat ben ora juare men ora mboseni. Wah iya, kaya ngono. Ya Mbak Bir. Jumeneng Mbak, coba kaya apa? Duduk, duduk. Piye, Nduk? Sehat ya, Nduk? Sehat. Sukune pun pulih. Nggih tasih linu-linu sekedhik, Pak. Oh, linu sekedhik. Ngopo to? Kuwi ngopo? Kejadiane piye? Delereng, Pak. Delerengi basa ngendi? Delerengi apa ya, Pak? Ning kene aku tidak hati-hati ngono lek pas jalan, Pak. Nereng-nereng to? Nggih. Oh, iya. Sing kok pikir apa kok iso nganti tiba? Boten. Keseleo, Pak. Aku nitene bolak-balik lho mbiyen nalika nang Ngawi kuadungan kae sikilmu ya nganti cilaka. Wingi tiba meneh. Lah nggih delereng niku lho, Pak. Ah ya mula lek anu ki lek mlaku fokus ke depan ngono kuwi aja mikir rena. Mergo sing kok adepi ning ngarepmu ki dadi bebaya apa dadi nugroho ki awake dhewe lak ya ora ngerti to, Bir. Nggih. Nah, Leres niku, Pak. Nah, ya mula sing ati-ati kuwi nggih peringatan kangge jenengan. Ora mung bab sikilmu, klebu tanganmu sing ati-ati, mripatmu sing ati-ati, iramu sing ati-ati, lambemu sing ati-ati. Kabeh kudu kebak ngati-ati, ngono kuwi. Paham? Paham. Lah ya kaya ngono kuwi. Mergo lek ora waspada ora ati-ati sosok malah mbilaeni karo awake dhewe. Lek mbiyen ki sing mbilaeni ki omongane wong saka tutuk saka lambe ning saiki jaman medsos niki sing marai bahaya ya kuwi jentik jari-jarimu ki sing marai bahaya. Betul niku, Pak. Sing ngetik mendina ngono kuwi tanpa nyinau menyimak apa adegan keseluruhan roh komen dan lain sebagainya akhirnya dadi bentrok dadi dredah munggah ponco bakah. Biasa kula niku, Pak. Ayo ngono kuwi. Ngimpi ya, Nduk? Oke, coba sak balane nggih. Karo nyuwun pangestu karo Budiwarti sik dilenggahi alhamdulillah. Nyuwun pangestu Budhe. Meniki adiknya tadi sampun pulang, Pak. Oh, Mbak Tias. Nggih, Dik Tias. Nggih, pancen yo sekolah. Nggih, sekolah. Nggih. Nano ngambur bebasan tanpa tepi Nano
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang kepareng monitor wonten ing Kuntadi Channel. Suwi ora disenggol ya, Truk. Nggih, para tim biru, Pak Joko Warsito, Mbak Anin dan lain sebagainya. Nggih, saking niki dalem kasusenan Pak Wijianto lan ugi Widodo Ketipung, ayo Prabu Cakrawangsa, Pak Sunyata Bianto, nggih, lan sedaya kemawon sugeng laras. Ya. Nggih, ngaturaken sembah nuwun kagem bapak-bapak, mbah-mbah, mas-mas, ibu-ibu ingkang tasih lenggah nggih to, Pak. Nggih. Jan ibu-ibune lho kuat lho, Pak. Tasih kuat kula niku hebat. Pundi? Lah niku, Pak. Mbah-mbah niku, ibu-ibu niku. Jenengan daleme mbulak ombo mriki napa pundi, Bu? Lho, mboten. Sumberan. Wakilan mriku, nggih, nggih, nggih. Bot-abote. Nggih. Benjing mboten masak, mboten umbah-umbah, mboten apa ngoten mangke. Nggih masak, Pak. Bablas niki mangke nggih. Mboten sare nggih. Bablasan. Ayo, wah luar biasa. Hidup wong wedok, Pak. Heeh, ya hidup wong wedok, ayo. Sing pancen sing iso menghidupi wong lanang wong wedok, ayo. Katungkul ngumbar gagasan Nono satemah kinawa ngimpi. Monggo Mbak Birgita sak langgamipun sing nyemek-nyemek. Ayo. Ketaos. Nderek nyimak Mas Petruk saking Bumi Bung Karno. Nggih. Sembah nuwun sampun paring panglipur. Nggih, nggih, nggih. Tertanda Ki Mujianto. Nggih. Ya, Bir.
Matur nuwun Mbak Birgita Ayu Setiani. Bu Kesi ada salah satu admin Taxi Lover ya sing simbahe nembe ulang tahun piye Bu Kesi? Cetane piye iki? Nyuwun tembang glathik glinding. Oh ngaten. Nggih. Kangge kado ulang tahun Mbah Kakunge. Nggih. Oh nggih siap. Ngarane mboten kedah sing nembang sinten? Bebas sing penting glathik glinding saking Mbak Anindita Fadilah Putri. Oh nggih. Semangat rampung dan garap skripsi. Amin ya rabbal alamin Mbak Anin menika badhe kula aturaken glathik glinding kalian atur pisungsung dumateng ingkang Eyang Kakung anggenipun ambal warsa mugi-mugi tansah dirga yuswa dirga hayu manggih yiwana basuki ing salaminya. Ya nggih. Berarti lek ra ngarani Mbah Warti saged iki ditanjake lek ngono nggih. Budhe, ayo disambi ngomong Budhe ra apa-apa Budhe mangestoni karo putu-putune. Nggih, mau mung sak cucur bau walah luar biasa. Patalon mau. Heeh, Budhe Warti nggih. Niku putu nor pinten Budhe niku? Nggih. Pun saged dereng. Ah pun niku nggih. Nomor 3 niki. Lek sing Mbak Tias wau Nomor kalih. nomor kalih ngoten niku. Wah, jan jenengan kalih putu le gemati ngantos ngoten nggih. Nggih. Niki aja ngetokne putu jenengan lak mendhi pun kondur to mendine. Nggih. Ah nggih, monggo kok bener mriko terus tenggene Mbak Rini terus bablas mriki. Luar biasa Budhe nggih. Muga-muga nggih putu-putu jenengan dados generasi sing hebat ngoten niku nggih. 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 Kaya ramin napa pripun nggih Budhe? Nggih, luar biasa Budhe Warti. Jan. Monggo kula nyuwun gungan nadyan to wau sampun gandeng menika khusus kado untuk ulang tahun. Monggo kula nyuwun berkahipun dumateng Budhe Warti. Ya, coba kaya apa. Singa tirta mangsa Yuswa sampun 65 parandine swanten tasih utuh kados mekaten niku jenengan ngunjuke napa nggih jamu Budhe? Jamu ndamel piyambak. Weh, ndamel piyambak. Napa niku? Saged mboten dipun tularaken dumateng anak-anak menika? Nggih, temulawak. Temulawak. Lawake sinten? Jog Kluthuk napa? Temulawak king pon-pon niku lho. Oh, pon-pon ngoten niku. Nggih. Temulawak kali napa melih? Temu putih. Temu putih, temu kangen.
Mboten jahe merah. Jahe merah. Oh. Nggih. Kencur mboten kencur. Mboten. Kencur niku nek watuk ngeten iki dipamah. Langsung dipamah ngoten nggih. Nggih. Mboten getir, mboten pahit pripun ngoten Budhe. Nggih getir jane. Oh, jenis jamu ngendi-endi ya pahit ya Pak ya. Ayo nggih. Leres. Wah, jan le awet 65 lho, Tru. Ayo ya ngono kuwi. Nggih. Wah, jan Budhe. Nggo Budhe. Antuk jaya ya buruh ing rasa rasa mulya Jenengan riyen ajar nyinden ngoten niku nggih langsung ngagem mic ngoten ngagem son ngoten Budhe. Nggih, tapi nek napa mik bathok nika. Oh, bathok sing ngeten bunder ngoten nika. Nggih. Enek tisun anu napa kacune ngoten nika. Nggih, Oh. diputer sebet amuh ngoten. Kaya dipilihne sing amoh ngono lho. Nggih. Wah, jaman semanten nggih ngoten niku Budhe. Tur ngangge anu nika nggih toa nika nggih di kak dhuwur ngoten nika. Nggih, ndamel tor teng dhuwur nika. Napa? Tor. Oh, jenenge nika tor to. Nggih, terus siang dek siang niku tor. Oh, layak apik wong biyen nganti tekan kula desa krungu mergo ngangge tor. Ah iya ngono kuwi. Jan nggih. Ngangge tor. Ha, jan tur ngangge aki nggih Budhe riyen. Nggih. Nggih. Wah, mongko ya sak anane parandene piye mbiyen ya nrimo-nrimo. Jaman blencong ngeten iki ngangge napa niku petromak ngoten niku jenengan nggih nate pirsa riyen. Nggih, lampu petromak ngoten nika. Oh nggih. Dadi anggere lekas enteke dikompo melih ngoten nggih. Nggih, kita kesel. Ayo kompo neh, kompo. Cengkik ngoten. Terus padang melih ya Budhe ya. Nggih. Nggih, ngoten niku riyen. Jan elok. Nggo, Dik. Kebiar Sreko menyer yaya kencok nadar sadeng atumingal rumesep rasane ngati wadung sambil sukacita sumunduk sekar melati Ing tase keparang lenggah nyuwun tepuk tangan apresiasi untuk Budhe Suwarti yang sangat luar biasa. Ayo dan muga-muga ya sinden-sinden iki iso langgeng lestari kaya Budhe Warti ngono kuwi.
Kowe kuncine anggere semeleh, uripe digawe santai, los, ikhlas. Ngono kuwi ya iso kaya Budi Warti. Ha iya. Nek anggere titik-titik terus skincare, titik-titik terus skincare ngono kuwi ya suwi-suwi raine rusak malan. Ha iya ngono kuwi. Ya kabeh kari kualitase, sing kualitas sing bener-bener original ya apik oleh kari regane. Lah kowe terus ndandani awakmu, ndandani raimu ngangge sing murah-murane ndang bobrok ngono kuwi. Kabeh rega nggawa rupa. Ha iya ngono kuwi. Coba Winong Nawangsih. Yo nang iki, Nang. Aja dicepot kacamata wae ngono wae. Ben ada variasi baru ngono. Berkacamata kita piye ngono lho, Nang. Kenapa, Pak? Eh? Kenapa pakai kacamata piye itu piye Loh, maksudnya? tegese ben enek bedane lembendina nyawang awakmu nadan awakmu ayu kan suwi enek bosene. Ning ketika pakai kacamata kan ada suasana baru ngono lho. Lho maksude ngono. Oh iya. Paham? Iya. Ah, paham ngono kuwi. Ya iya. Ini saya berdiri ndak, Pak? Ya berdiri no. Sinden enom terus ya dedeke ya entuk, pawakane entuk, jarike ya apik. Ayo. Ya berdiri ya eman-eman nggih. Kuntur Budi Warti. Ndherekaken Budhe. Nggih sembah nuwun, nggih. Matur nuwun. Mugi-mugi sehat panjang umur Budhe, nggih. Mbak Rini matur nuwun Mbak Rini nggih. Nggih, sembah nuwun nggih. Aduh, nggih. Mbah nuwun nggih ndherekaken ngantos dalem mugi-mugi lancar wilujeng mboten alang-alang setunggal Ndherekaken menapa. Mbak Rini. Nggih. Saya genti karyane Piyayi Tulungagung, Ki Sun Kanda Widodo. Hah? Siapa itu? Siapa itu? Loh, piye to iki? Asline Pak Sun Sahri yen KTP. Ning dadi rena-rena mergo ya Piyayi kondang kaya ngono kuwi. Anggere ana Ki Sun Gondrong ngene gampang. Ya, ngono kuwi coba kaya apa? Memanik. Iya. Langsung aja ya, Pak. Oke, siap. Langsung boleh. Coba ya. Kan udah jam segini. Maksudmu apa le jam segini? Iya, maksudnya kan ngemeni wekdal ngoten lho, Pak. Gimana wekdal apa maksudnya? Kan udah jam segini tuh enaknya langsung aja. Oh, njaluk kamu senengane langsungan to. Oh, oke. Ora apa-apa. Nek langsungan biasane ra suwe malan. Ayo. Lo tergantung. Maksudnya ki ndang tancep kayon ngono lho maksudnya. Tergantung, Pak. Tergantung apa? Tergantung Mas Nopal nanti ngendangnya dibaleni berapa kali gitu loh. Oh, sing murba Mas Nova. Enggak. Oh. Iya, kok enggak. Oh iya, boleh. Nggih, memanik ya coba kaya apa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih karyane Piyayi Tulungagung sing nembangke ya Tulungagung. Nangga.